Halo Lur, isu iki aku OTW nang lokasi syuting, diajak syuting koncoku gawe iklan salah satu bank swasta di Malang. Salah satu bank swasta di Jatim tapi syuting di Malang. Kira-kira teko omahku jarak 15 menit lah ke lokasi syuting. Ya pokoknya suruhannya syuting dino iki. Oh iya, kali ini aku bakal syuting karo Abdi Jajan Mercon. Di tandem no karo Abdi Jajan Mercon. Tadi pasti bakal seru. Pokoknya ikutin terus. Penasaran? Tutno terus. Tinggal roll adegannya terus. Kok gak kayak kamera sing iki kok? Beda ju. Iko gawe slow motion. Iya. Yang main game di cilikno suara nih. Yuk. And action, yuk. Kak, wes, iku ada gane ya. Kita ulangi lagi. Sing aku nonyo karena iki main wetok kan. Jadi kurang kok. Nanti dinasih sih. Kaling 3, 2, 1 action. Kak, audio mu ya apa cak nyamono kretek-kretek ya apa cak nyamono? Plain mana cak nyamono? Plain mana? Plain mana? Bagus lah, sama Fadi. Mari pak, nggak bengi. Bisa nyanyo. Jam rolas. Abi, duduk aku sih ngomong sama Mas. Mas, siapa sini? Terpo, Kakas. Yo. Ya apa? Semalam di Malang. Semalam mabuk. Iku lho inti mangan mah begi di laten. Cepet omah iku. Iya lah. Iya. Bisa ra mana rek suara misor. Kak, ya, Pri.
Tak sol.
Bungkus ya? Bungkus. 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 Karet hijau. Betul betul. Bungkus. Mantap. Siap. Mas, suwe, suwe. Mas, mantap. Hah? Ini. Nah, aku mau proses syuting lho. Nek pengen ro hasilnya langsung delok Instagram-e Sri Maya utawa Green Java ya, greenjava.id. Utawa di link di nisor, tak kayak link di nisor mari ki. Langsung klik link di nisor iku hasil videonya durasi 4 menitan lah, enggak salah. Iku keren pokoknya wis proses syuting. Wang ngono ya. Wis matur suwun lur, ojok lali sing durung subscribe. Komen di nisor menawa nduwe ide aku kudu gawe konten apa? Apa selain keseharian iso ting ruwet dan vlog dailyku. Vlog dailyku. Langsung komen ini sor ya. Matur suwun supporte. Ojo lali jempole. Share juga ke teman-teman kalian. Matur suwun, sampai ketemu. Assalamualaikum.